Baik, kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih sesarengan keluarga besar Sendirok Setiakawan saking Dusun Kaliwepe. Ingkang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye. Dalu menika pagelaran Sendirok Setiakawan nyambut gawe bebarengan cahaya audio sound system saking sumber suka kagunganipun Mas Imam Syafi'i. Nggih, lightinge padha ae cahaya. Oke. Dan juga ada lighting cahaya. Dan juga kolaborasi sesarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono promotor Mas Arsa. Siap ya Mas? Oke, jajal take iral alon-alon Mas. Ral, eman sing keduman. Oke, masih bersama Setiakawan original. Spesial lagu iki kanggo sing duwe gawe. Kadung mung tatu, kadung mung sing doyat make suntahan penasihati riko hanggarai sing doyat sunat yai rejanana ana ring bojo ragine kula Jawa ati panas temenan direbut kanca sing ana wong liya sing ketupat mentolo ngerucat rasa awak riko sing ketupat mentolo ngerucat rasa awak riko serengenge akeh nyonggo panase ati dhewe kang sut nyonggo nelongso dumpiatin kari nelongso wis kelem
ngendi panen parang jari riko reja nana ono ring podo ragine kula Jawa Kulon pae yo ati panas kemenan dirambut kanca sing ana ta wong liya di intro mas alon-alon hey hey cahaya enak mas enak temen asik hey yo iya Keduma mentolong rujak rasa awak riko Keduma mentolong rujak rasa awak riko panase seragenge ake nyonggo panase ati dhewe kan senyonggo nelongso dupyatin kan rine longso wis ngerti panen parang jari riko eman sing keduman nggih pambuka lagu nggih ing dalu menika. Mama niki wonten pamundutan gending saking Mas Ardi utawi Mas Arsa sing duwe syutingan Mama.